suwun enggal paringan eling eling marang keluarga tansah nyandhe ayam tentrem pangajap rinalan wengi bola bali bojo dilarani ati nggih tetembangan pamundutan lara ati dua nggih Mbak Nur sampun katur siji kas nduk Cahayu. wah setunggal malih ya diaturke mbok menawa ana pepundhene awake sing iso pengin duet karo panjenengan ya alhamdulillah nika mujudake mapan menehi tugu piantun-piantun tugu menika ya seneng karo tetembangan campur sari. Yen ora ana senyarirane ya awake dhewe kabeh sing ning pepanggungan iki. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan nggih Bapak Ibu monggo saged napa ngubungi partner langsung konfirmasi nggih. Yen ora ana ya dibajut kanggone suka parisuka. Sawetara iki wis meh jam 11 engko paling ndak ya jam 2 engko awake dhewe iso lengser. Nggih. Pripun iki? Ayo terusne lho siji kas to. Nggih, diparingi setunggal tembang